Lantip longgar ora? Longgar ono apa? Yen longgar jika nemoni bapak. Banjur nyapa bapak nikoni aku. Saiki aku ndak ngerti sing penting Mas Lantip enggal nemoni bapak wae. Lantip, Napa di? jenengan apa siap dados calon kades? Siap ra siap nggih dilakoni mawon. Kula nyuwun pandonganipun nggih. Nggih, kula donganipun. Piye anggonmu maju nyalonake kepala desa? Nggih biasa mawon to Pak. Dilampahi samestinipun mawon. Duduk kuwi karepku. Aku pengen ngerti kepriye upayane kader lan wewonganmu sing kasibah loro atine warga supaya milih kowe. Katingalipun rameaken kata warga ingkang abiyuk lan nyengkuyung kula ingkang mancing nyalonaken kepala desa. Yen kowe wis wani maju minangka calon kepala desa, kudu siap sak kabehe. Mbuh menang, mbuh kalah, yen kebeksane kalah ora kudu digelani banget. Durung dadi jatahe, durung kebejane dene yen menang ora kudu nebah dodo. Sapa sira, sapa ingsun. Awet sejatine yen menang kuwi tanggung jawabe luwih abot. Mula pesenku, yen kowe mengko menang kudu gelem ngembangake tanggung jawab sing abot kuwi. Pikiran lan awakmu kudu kanggo warga masyarakat. Aja kena sak penake dhewe dupih dadi pemimpin. Kowe kudu bisa ngomong, ngladeni, ngayomi lan ngayemi sakabeh wae. Ora sak mestine sing adat saben bisa ngropengake pemimpin utawa penjabat menyang jurang kanistan dak jerawani. Dadi pemimpin utawa pejabat kuwi sejatine ancik-ancik sak ndure geni sing mengalat. Yen ilang mengati-ati lan keprayitnan bakal kesemplung ing ulengan geni mau. Mugi-mugi kula saged amanah menawinipun kados Bapak rumiyin nalika ngemben amanahipun warga masyarakat minangka kepala desa Pulo Kambo. Latip tulung bukaken lemari kuwi. Jubuken beskap ing rak dhuwur dhewe. Dak sawang beskap kuwi ngeplek mbok kanggo beskap si bapak saiki nggo kanggo kuwi panggone kiai musyrik lan kanggo nalika maju pilkades biyen lalah bersane Gusti aku bisa menang ngalahke Jagaloro sing padha kandhang panjalaku. Mangko yen pastimu coplosan beskap kuwi engganen. Sapa ngerti gawe ke beskap lan kowe bisa kaya aku mbiyen iki dudu gugon Tuhan. Nanging kabeh mau sapa ngerti awet sing jenenge
Pagrahan mbuh ana wae wujude kalebu dadi kepala desa. Tetep gumantung marang kersane Gusti. Mula aja kendhat anggonmu samending lan nyuwunmu marang Gusti. Tulung panjaluku estokno beskap kuwi mengko enggonen pas dina coblosan. Panjenengan gak ora salah milih Mas. Aku nganggo beskap iki karepen katon badhe awake dhewe wong Jawa. Ra pantes wae nganggo beskap senajan ing acara coblosan. Sapa ngerti batin cara iki kuwi bawaku katon mencorong lan jalari warga ing ngape nyoblos banjur milih aku. Kapan kabar? Baik. Wis rampung aku jalan sedulur kabeh bisa tetep jaga kerukunan. Hidup pilihan iku lumrah nanging persaudaraan aja nganti rusak. Kula lan warga liyane mung kepengin desa iki tetep tentrem. Pilkada wis kliwat, saiki wayahe gotong royong maneh. Bapakmu sedo. Ya Allah, Bapak. Bapak. Kabar dik yo. Bensin yo motore mlaku kayane bapak. Sing sabar nggih Mas Latif. Sing sabar ya, Tip.